Sopo-sopo kuwi? Halo. Jumpa. Sajake nyonya rumah rame contohe Pak Sariawan. Jumpa. Aku marah-marah dikei ngombe, guys. Lo takon ya gerobak anyar. Pamer, pamer gerobak anyar. Orang mau bojo pamer gerobak. Enggak tahu, Bre. Loh, sepedai sepedai ora ganti. Loh, ben nek ana rezeki medhun kok ngono nek. Iki lagi bojone dadi urusi. Lagi an metu omah to. Utama. Wis 2 jam. Oh, wis 2 jam. Lah kon teko ndi wae? Yo. Sampai tok iki yo kira-kira. Gone mae salsa menawa pengen tekani ben kok tau bene mi ya makasih ya minumnya. Sama-sama. Nang ayaran Bapak. Kok nang ada iki. Nah. Wis iki gak pacak. Terima kasih. Bakul seko pecele ubenane pe kari terus piye coba? Eh, kari dadi wong gas delok. Sajane kok mantul tenan lho. Weh, kok kari nek ora tuku di KSI Sikasi. Oh, ngono. Terima kasih ya. Sato-sato. Mudah-mudahan banyak rezeki sesuk mampir nek Sik piye? Nyegat maknya. Oh iya. Nyegat maknya dikandani iki lho kepengin tuku pecel maknya. Delok kae nang aduh. Delok kae. Kuwi apa kuwi? Iya dia, padia. Bukti blonda. Thank you, Jen. Orang Jono. Thank you. Terima kasih akan sama-sama. Nah, orang tadi Jono mudah. Wis tekan ndi ae, Maknya? Mari-mari. Eh? Ndok Jawa sawah. Tapi ora ning Mbak Romo hari ini kesel ning kene-kene.
Oh, para ini di berarti? Dari rumah lurus, belok kanan mentok, lurus, belok kiri mentok, belok kiri, belok kanan. Belok kiri, lagi, belok kanan. Tak coba lah mageran aku. Nek ngene ketok. Iki tokone karo ngedoli dhewe. Oke. Silakan ngedoli dhewe. Kepret. Nek muni, nek orang muni ora pedes ya wentenge ngono wae. Lah engko mongah-mongah nek di mangan. Ora pedes. Mamian ngirit dhewe, maknya ngirit dhewe. Pake lotok mboten mbaten. Oke. Oke. Ning arep loman ya swalayan ya. Iya. Tetep berlaku swalayan. Gede-gede ta internet. Alon-alon pakai hati. Harganya VIP. Aku tadi pagi habis dari mana coba dicoba. Ele pasar Kendono. Di mana ning kono? Ya kira nalar iki. Yo. Bisa kelingan ke kabeh. Iki rame lho, loman iki enek. Enek praktekane Pak Mantri, Pak Bambang. Yo kene ditraktir. Traktir. Menyehatkan. Oh, ada deh, Mang. Ngene iki wis entuk dhuwit pira, Maknya? Ora iso ngitung. Tak anuhe. Tak apa ki lho. Tak dhewekno ae. Kayane gorengane MA. Diet. Lambungnya, lambungnya. Iya, iya, diet. Ini Pak Peter saja. Aku ngantek melok ngilang ini lho. Oke. Sampai pengen ngilang sih. Aku malah gini-gini.
Lah mau ning pasar Tendono piye, Maknya? Monggo. Aku mang ning pasar Tendono langsung digerutu wong. Heeh, ya ning perapatan kuwi. Halo, Se. Sisi timo ketok kene. Maknya di kaya karo wedon terus foto. Sore ini ndo Maknya. Oke, kalau kita ketemu lagi mampirnya ngojek aku. Iya. Cuma wong loro tok. Oh, karo Mbak Dini wong loro tok. Ngojek Mbak Dini tapi tak bayar, Ma. Wis opo? Dari mana kan kok kampung sak kuwi ini. Mbak Wangi to, kalau kare mangan. Kowe kacang dong telo, terusan kacang godong, terusan kentang. Buka lombok-lombokan, pokoknya sing masak sambel, terusan terigu, minyak, terus jajan. Berarti mesti itu. Tempe, tahu. Lombok, enggak ora oleh. Mau njogo nek nek njogo wis tok kiraan kelas. Tur petro desane sambel sendiri, dasar, dasar kae. Lah anu, Mak. Apa kuwi? Kejak yo cek. Kan duwe dhewe sak tundur mek sekrawe. Piye? Gedang nakal. Oh. Gedang mentek-mentek ngono kuwi lho. Nakal roh ora. Yo roh roh roh. Iki nek ngono sik tak baleno bojone aku karep bayar. Bayar. Ini kini rame ya Maknya, wong-wong gitu. Rame, rame. Tapi ini Joko kan orang loro. Kan mesti diterno-diterno no. Orang sama gue sekuriti. Yo. Absen masuk, absen masuk. Ini rame no kebeten malah nanti Joko meluap. Biye, biye, biye. Aku nak bayarku murah, aku gak diseneni no. Menurut kesehatan, bayarnya orang larang, orang murah. Sedengan. Bayar wis ditutup sik ning ngene wis. Ditutup sik wis. Diemboi. Lah ini yang bikin ketagihan ora gelem uwis nek wis nek bar mangan terus pake cen. No, nek wong sing lara, nek sing ora yo iya papa. Wis ngono yo lur ya. Ngene. Wes sabar sautara ya Mi, aku tak golek dhuwit liyane. Selamat jalan aku ono ya Lur ya. Salam kanca kromo. Gusti tansah paring berkah. Monggo. Sik sik.